Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang lase ase ing dalem dunya lan akhirat Ar-Rahimi kang lase ase ing dalem akhirat blaka. Kala ngendika sapa asyaihu al-imamu kang alim al-alamatu kang banget alime rupane Syamsuddin alam lakobe Syamsuddin rupane Abi Abdillahi alam kunyai Abu Abdillah rupane Muhammadun rendak banter Mbak rupane Muhammadun alam asmane Kiai Muhammad Ibnu Qasimin kang dadi putrane Kiai Qasim Asy-Syafi'i kang bangsa mazhab Syafi'i tagamadahu muga-muga meratani engse sapa Allah Gusti Allah bi rahmatihi kelawan rahmati Allah waridwani lan keridhanane Allah amina mugi-mugi nyembadani sapa ingsun ing donga kula amina mugi-mugi nyembadani sapa panjenengan ing donga kula Alhamdulillah sakabehane puji kulilahe tetep kagungane Gusti Allah tabarukan krana ngalep berkah bi Fatihatil Kitab kelan Fatihah kitab. Di anna krana sedune amdalah iku ibtida ukuli amrin kawitane saben-saben perkara zibalin kang duweni tingkah bagus. Wa timatu kuli doa lan pungkasane saben-saben donga mujabin kang den sembadani wa akhiru dawal mukminina lan akhire dongane pira-pira wong mukmin fil jannati dalam swarga rupane dari sababi desa kanjaran. Amadu muji sapa ingsun ing Allah an wafaka krana yen nulungi sapa Allah man ing wong aroda kang ngarepaken sapa man min ibadi saking pira-pira kawulane Allah ditafakuhi maring merdi-merdi paham fidine ing dalem agama ala wifki murdihi ing atase wong kang ngawiti belajar ala wifki muradihi ing atase nyocoki perkara kang den kersakake Allah wa usolli lan nyuwunake rahmat azim sapa Allah wa usolli lan nyuwunake rahmat azim sapa ingsun wa usolli lan nyuwunake rupa keselamatan sapa ingsun ala audali halqi ing atase luwih utamane makhluke Allah rupane Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad Muhammadin nggih kanjeng Nabi Muhammad Sayyidil Mursalina kang dadi gustine pira-pira utusan Alqaili kang ngendika man utawi sapane wong iku yurid ngersakake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan yufaqihu mongko mahamake sapa Allah ing man fiddin ing dalem agama wa ala alihi lan ing atase kawula urkan Muhammad wa sabihi lan sabate Muhammad mudada zikri zakirina ing dalem mangsane ilinge pira-pira wong kang eling wa sabil ghafilina lan laline pira-pira wong kang lali wa ba'dulan ing dalem sakwise basmalah hamdalah salawat lan salam hadza utawi iki kitab kang hadir ing dalam mana iki musannif hadza utawi iki kitab hadza utawi iki perkara kang hadir ing dalam mana iki musannif iku kitabun kitab fi ghayatil itisari ing dalam katukiring kaswata zibilan bersih wadak tuhulan ngangge sapa wadak tuhulan wauni ku asli wadak tuhu ngangge sapa ingsun ing ngandal kitab alal kitab ing ngatasi kitab al musamma kang den arani bitakribi kalawan aran kitab takrib liyan tafi'a supaya ngalam manfaat sapa man coba sisik ngarepe anak kira-kira anak sing kena dadi fa'il ta enggak al musamma kang den arani kitab liyan tafi'a supaya ngalam manfaat maksudnya terusannya enak sing kena didadekno fa'il ta enggak? Wonten. Pian tabi'a supaya ngalah manfaat bi iklan kitab sapa al-mu'tajun kang butuh minal mubtadi'ina saking pira-pira wong kang ngawiti belajar li furu syariati maring pira-pira pangi syariat wadini lan aqwal yakuna lan supaya ana apa adal kitab iku wasilatan dadi lantaran linajati maring selamat ingsun yaumad dini endam dina kiamat manafa'an lan manfaati li ibadihi maring pira-pira kawulane Allah al muslimina pira-pira kaum muslim innahu satune Allah iku samiun kang midhanga doa ibadi ing dongane pira-pira kawulane Allah
wa qaribun lan zat kang parek mujibun tur kang nyembadani waman lan utawi sapane wong iku koso daun nyeja sapa man ing Allah layah ibu mongko ora tuna sapa man wa iza sa'alaka ndam nalikane takon ing sira sapa ibadi kawula ingsun sapa ibadi pira-pira kawula ingsun ani saking ingsun fa ini mongko setune ingsun iku qaribun zat kang parek wa lam lan ngerti sapa sira anahu ing setune kelakuan iku yo jadu dan temu fi ba'dinu sayadzal kitabi ing dalam sebagian tuladane iki kitab fi ghairi hutbatihi ing dalam sakliyan hutbayadzal kitab apa tasmiyatu ngarani adzal kitab taratan ing dalam suci ambalan pita keribi kalawan aran takrib wa taratan lan ing dalam ambalan kangune bi ghayatul itisari kalawan aran kitab ghayatul itisar falizalika mongko krana are mengkono yo cacame tuhu ngarani sapa ingsun ing adzal kitab bismani kalawan aran nur al duma utawi salah sijine ismen iku Fathul Qarib al Mujibi aran kitab Fathul Qarib al Mujibi syari al fadil takribi endam nyarai pira-pira lafaz kitab takrib wasani lan utawi kang ping pindhik iku al qalumu taru aran kitab al qalumu tarfi syarhi ghayatul itisari endam nyarai kitab ghayatul itisar kala ngendika sapa asyaihu sa al imam kang dadi imam rupane Abu Thayyib wa yastairulan kuncara sapa Abu Thayyib adan halimale bi Abi Suja'an kelan Abu Suja' si Abil Milati kang dadi abare agama wadini lan agama rupane Ahmadu ke Ahmad rupane wadini tegese agama ya terus rupane Ahmadu ke Ahmad rupane Ibnu Husani kang dadi putrane ke Husain rupane Ibnu Ahmad kang dadi putrane ke Ahmad al Aswani kang bangsa al Aswani sakomo-komo nyirami sapa Allahu awas harahu ing sareane sobi barahmati kelawan sak-sakane rahmat waridwani lan keridoan waskan lan muga-muga manggon waskanahu lan muga-muga manggonake sapa Allah ing Syekh ala farodisul jinane ing luhur-luhure derajate pira-pira swarga bismillahi kalau nyebut asmani Gusti Allah aramani kang ngulasase ing dalem dunya lan akhirat arahimi kang ngulasase ing dalem akhirat bloko abtadi ngawiti sapa ingsun kitab ingsun rupane haza iki kitab Fathul Qarib wa lan utawi lafat Allah iku ismun aran li zati kedua zat al wajibil wujude kang wajib wujude wa rahmanu lan utawi lafat ar-rahman iku abalagu luwih banget minarahimi tinimbang saking lafat ar-rahim alhamdulillah utawi sekabehane puji lillahi tetep kagungane Gusti Allah wa utawi alhamdulillah iku asana alam ala wa ing atase Allah taala alim halur sapa Allah bil jamiri kalawan bagus ala jihati takziming atase arah-arah ngagungake rabbil alamin kang mengarani wong alam kabeh ai malikil alamin tegese ngaratane wong alam kabeh biwati lami kalan fatilam wa walan utawi lafat alami kama kala kaya oleh ngendika sapa Ibnu Malikin Imam Ibnu Malik iku isim jam'in isim jamak hausen kang tertentu biman kalawan wong yakilo kan bani akal sapa man la jam'un ora jamak wa mufradulan utawi mufradil lafat alamin aku alamun alam bi fathil lam kalan fathil lam di anahu kana setune alam iku ismun aran amun kang nymerambai lima maring perkara siwa wae kang saliyane Allah taala alim halur sapa wal jamulan tau jamak iku asan tertentu biman kalawan wong yakilu kang dane akal sapa man wasalla lan muga-muga paring tambah rahmat azim sapa Allah Gusti Allah wasallam lan muga-muga paring uga keselamatan sapa Allah ala sayidina ngatasi Gusti kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad anabi kang dadi nabi wa utawi lafat anabi bil hamzah kalawan hamzah wa tarki lan tinggal hamzah iku insana menungsa uya kang den paringi wayu sapa ilahi insan bisyariin kalawan cariya ya malu kang nglakoni sapa insan bi kalawan cara wa illam yu'man lan senajan ora den perintah sapa insan bita baligi kalau nyampe agak sara fa in umira mengko lamun den perintah sapa insan bita baligi kalau nyampe agak sara fa nabiun mukai ku aran nabi wa rasulan lan rasul aidan halim-halim wa makna lan tawi makna iku nyunyuk lagi sebagai musannif as-salata ing salat wa salam lan salam ala ing ngatasi Muhammad wa Muhammadun utawi Muhammad iku alamun aran mankulun kang den pindah min ismi maf'ulin saking isim maf'ul al mudha'afil aini kan den tahdid an fi'ili wa nabi lan utawi nabi ku badalun badal minu saking Muhammad aw atfu bayan utawa atau bayan alaihi ing atase Muhammad wa ala alihi lan ing atase kawula werkane Muhammad atau irina pira-pira kang suci mutawi alihi kama kala kaya oleh ngendika sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i ku aqaribu pira-pira kerabate Muhammad al mukminuna pira-pira kang mukmin min Bani Hasyim saking Bani Hasyim Bani Muthalib lan Bani Muthalib wakilan lan den ucapake wa tarau lan mele engkel sapa Nawawi Imam Nawawi inam setune Imam Nawawi iku inam setune alihi iku kulum iku innahum setune alihi iku kulum napa faktaro lan mele wakila lan den ucapake wah
Faktarahu Nggih. lan milih engkel. Nggih, terus. Sapa Nawawi Imam Nawawi. Nah, terus tarkibe annahum kullu muslimin. Apa innahum Nggih. setune alihi iku kulo muslimin saben-saben wong muslim. Wala ala qaulahu lan menawa dawa kiamusane rupane atahirina labata atahirina iku muntazaun kan dan alamin kali saking ngendikane Allah taala halimah halur sapa Allah. Wayu tahirukum tatahiran dawa wayu tahirukum tatahiran maknane wayu tahirukum lan nyucakake sapa Allah ing sira kabeh tatahiran kalau nyucakake temenan. Wa ala sahabatihi lan ing atase sahabate wa ala sahabatihi lan ing atase pira-pira sahabate Muhammad iku jamu sahibin Nabi jamak sahibin Nabi wa qaulu lan utawi ngendikane kamusanif rupane ajak maina iku lawat ajak maina iku tak kidung ku akili sahabati maning sahabate Muhammad. Sumanja karo nuli nutur sapa al-musannif kamusanif anahu ing setune kamusanif iku mas'ul lan kang den suni fitasni fi hadzal mutasarri ing dalem ngarang iki mutasar bi kauli kelawan ngendikane kamusanif rupane saalani nyun ing ingsun. Sapa ba'dul adiqai sebagian pira-pira kanca iku jam'u sadikin jamak sadik wa qaulu lan utawi ngendikane kiamasane rupane hafizahum muga-muga ngreksa sapa Allah Gusti Allah taala halimah halur sapa Allah hafizahum Muga-muga ngreksa ume. hafizahum muga-muga ngreksa ing asdiqa sapa Allah Gusti Allah taala halimah halur sapa Allah wal jam'u lan utawi jamak iku jumlah dua ayatun ngamusa dua ayat an malah ingin to ngarang sapa ingsun mutasaran ing kitab mutasar huwa utawi mutasar iku mah barang kala kang gede apa lafzul Fatimah wa kasura lan akeh apa manahu maknane mafil pokokian dalam fikih wa tafi fikih lugatan ing dalam mengwe luwa iku al-fahmu istilah lan utawi kitab ing dalam mengwe istilah iku al ilmu ngawruhi bil akami kelan pira-pira hukum asyariate kang syariat al-amaliyati kang bangsa dan lakoni al-muktasabu kang dan alap min adilati asing pira-pira dalile akam tafsiliyati kang bisa berinci-berinci al-mazhabil imami halih tetap ing ngatasi mazhabe imam al-azami kang agung al-mujtahidi kana menemeni nasiru sunati kang nulungi sunah rasul wadini lan agama rupane Abi Abdullah rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad rupane Ibni Idris putra lanange Idris rupane Ibni Abbas putra lanange Abbas rupane Ibni Utsman putra lanange Utsman rupane Ibni Syafi'in putra lanange Syafi'i Asy-Syafi'i kang bocah mazhab Syafi'i wulida dan lahirake Syafi'i biwisata dalam tanah wasa sanata hamsina dalam tan sakat wa mi'atan lan 100 wa matalan sada sapa Syafi'i rahmatu wa tawi rahmata awa alaihi ngatasé alaihi muga-muga tetep ing ngatasi Syafi'i Tarkibe. iku alaihi muga-muga tetep ing ngatasi Syafi'i warid wani lan karidhanane Allah wa nuhu nggih. lan karidhanane Allah ya mal Jum'ati dalam dina Jumat salah Rajab dalam akhir wulan Rajab sanata arba'in dalam tahun 4 wa mi'ataini lan 200 wa sawal nyifati sapa al-musannifu ki musannifu mutasaru yang kita mutasar fi ausabin kan pira-pira Tasarahu. iku mutasarahu kita mutasari Syafi'i Balik nang ngarepe pas. bahwa sapa lan nyifati sapa al-musannif ki musannif mutasarahu ing kitab mutasar Ing kitab Mukhtasari Musannaf. ing kitab mutasari musannif bi asafin kan pira-pira sifat min hakang itu iku tetep setengah saking asaf anahu tawi setune mutasar iku fi ghayatil itisari dalam katuke ringkas wani ayatil ijazi tegese katuke ringkas wala ghayatul lan tawi ghaya wani ayatul lan aya iku mutaqaribane pebarakan karone wa kadzaling ku kaya mengkono-mengkono wayat wani aya al itisaru tawi itisar wal ijazul lan ijaz wa min halan iku tetep setengah saking asaf ausaf anahu utawi setune mutasar iku ya karo gampang alal muta'allim ing atase wong kang ngawiti belajar li furu'i Alam ta'alimi. alal muta'allim ing atase wong kang belajar Lifuru ilmu kei maring pira-pira pangifike apa darsun dari mutasar waya sululan gampang alam mubtadi ing ngatasi wong kang ngawiti belajar apa ibu ngapalake mutasar ai istidaru tegese ngadirake mutasar ala zari kalbi ing ngatasi jabane ati
liman kedue wong yarghabu kang demen sapa man fihi bi mutasarin ing dalem ngapalake mutasar fil fikih ing dalem fikih wasa alani lan nyuwun ing ingsun aidan halimali sapa badul adika sebagian pira-pira kanca anu ukira yang ngakeh-akeh sapa ingsun fihi ing dalem mutasar ai mutasari tegese mutasar minta kesimati saking pira-pira padungan kami kedua pira-pira hukum ala fikih kang basa fikih Wamin hasilil hisali lan saking pelanggaran pira-pira pekerti ai dapat lisali tegese pelanggaran pira-pira pekerti al wajibati kang wajib al mandubati lan kang sunah wa ghairi lan saliyane al wajibati wa manduba wa ajab tuh mongko nyembadani sapa ingsun ila suali ajab tuh mongko nyembadani sapa ingsun ing mutasor Ing ajab tuh mongko nyembadani sapa ingsun ing hadzal kitab. Sing meminta memperbanyak pembagian fikih iku sinten? Badul Asdika. Pak ajab tuh mongko nyembadani sapa ingsun ing Badul Asdika ila suali maring penyuwunane Badul Asdika fi zalika dalam mengkono amala ila akhir. Taliban hale Zalika fi zalika dalam mengkono malaan ujira taliban hale wong kang nyopri li sababi maring ganjaran minawahi saking Allah taala hale mahalur sapa Allah jazaan hale dadi piwales ala dadi fi hadzal mutasari ing atase ngarang iki mutasar rogiban hale wong kang demen ilawahi maring Allah subhanahu mau nyucakaken ingsun kalawan mau nyucakaken temenan ing Gusti Allah taala la mahalur sapa Allah bi anati dalem mitulungin min fadli saking anugerahane Allah ala tamami hadzal mutasari ing atase nyempurnakake iki mutasar wa fi taufiq dalam oleh mitulungi li sawabi bareng bener wa walan tawi sawabi kududul hata ika sawali eluput innahu satune Allah taala halimah lur sapa Allah alama ngatase perkara ya sak ngersakake sapa Allah ayuri dodek sing ngersakake sapa Allah iku kadirun banget kuasane ai qadirun tegese kang kuasa wa bi ibadi lan kelawan pira-pira kawulane Allah iku latifun zat kang lasase habirun kang waspada bi awali ibadah kalawan pira-pira tingkai pira-pira kawulane Allah wal awalulan tawe kang kawitan iku muka tabasun kang den alap min qaulihi saking ngendikane Allah taala hale mahalur sapa Allah rupane Allah latifun bi ibadihi dawa Allah latifun bi ibadihi maknane Allah utawi Allah iku latifun zat kang welasase bi ibadihi kalawan pira-pira kawulane Allah wasane lan utawi kang kabeh mindo iku min qaulihi den alap saking ngendikane Allah taala hale mahalur sapa Allah rupane wa wal hakimul habir dawa wa wal hakimul habir maknane wa walan utawi awak iku hakim zat kang caksana al habir tur kang waspada walatiful lan utawi latif wal habir lan habir iku ismani asma loro min asma'i kang ketep saking pira-pira asmane Allah taala hale mahalur sapa Allah wa makna lan ka makna wa maknal awali lan utawa maknane kang kawitan iku al alim zat kang udanane bidako ikil umuri kalawan lembute pira-pira perkara wa muskilati halan angel-angel umur wa yutlaqulan dan gunaaken apa al awal aidan halim ale bi makna wa yutlaqulan dan ucapake aidan halim ale bi makna rafiq wa yutlaqulan dan ucapake apa al awal aidan halimali bi makna rafiki kelawan nganggo maknane welas bim kelawan hebat fa wa mongko utawi Allah taala halimah halur sapa Allah iku alim zat kang ngundaneni bi ibadihi kelawan pira-pira kawulane Allah wa bima wadi hawaiji lan kelawan pira-pira panggonan pira-pira kebutuhan ibad rafikun iku zat kang rafikun zat kang welas bim kelawan ibad wa makna sane lan utawi maknane kang kaping pindho iku karipun parek min maknal awali saking maknane kang kawitan wa yuqalu lan den ucapake apa habar tu wara sapa ingsun asai ing suci-suci abaru wara sapa ingsun ing asai fana ana maka utawi ingsun iku bihi bi kelawan cai iku abiren banget waruhe ai alimun tegese banget waruhe kala ngendika sapa al musannif ke musannif rahimahu muga-muga melase ing musannif sapa Allah Gusti Allah taala halimah halur sapa Allah
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asyahu al-imamu al-alimu al-alamatu Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i taqammadahu Allahu bi rahmatihi wa ridwanihi amina. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih yang Maha Penyayang, berkata Syekh Imam yang alim yang sangat alim, yakni Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim yang bermadzhab Syafi'i. Mudah-mudahan Allah meratakan dengan rahmatnya dan dengan keridhaannya, semoga Allah mengabulkan doa kami. Alhamdulillahi tabarukan bifatil kitabil anha ibtida'u kulli amrin jibalin wa khatimatu kulli du'ain mujabin wa akhiru da'wal mu'minina fil jannati dari sawabi. Segala puji bagi Allah karena mengharap berkat dengan Fatihah kitab Al-Quran, karena sesungguhnya adalah permulaan setiap perkara yang bernilai baik dan pembuka setiap doa yang diterima, dan akhir doa orang-orang mukmin di surga tempat pahala. Ahmadu an wafaqa man arada min ibadili tafaqquh fi dini ala wifqi muradihi wa usalimu ala afdali halqihi Muhammadin sajil mursalin al-qaili. Saya memuji Apa itu harapannya? Lagi wa usalimu wa usalimu ala afdali halqihi Muhammadin sajil mursalin al-qaili. Saya memuji kepada Allah agar Allah memberi pertolongan dari hamba-hambanya. Saya memuji kepada Allah agar Allah memberi pertolongan kepada hamba-hambanya. Man arada Kangarepaken jawaban. Saya memuji kepada Allah agar Allah memberi pertolongan kepada orang yang berkeinginan dari hamba-hambanya dalam agama sesuai dengan kehendaknya. Semoga Allah memberikan rahmat azim dan keselamatan pada junjungan kita, yakni Nabi Muhammad yang menjadi nabi, yakni Nabi. Semoga Allah memberi rahmat azim dan keselamatan pada junjungan kita, yakni Nabi Muhammad, pemuka para rasul yang bersabda, man yuriduhu bihi khairan yufaqihu man yuridillahi bihi khairan yufaqihu fid dini wa ala alihi wa ashabihi mudada zikri zakirina wa sahbil ghafilina. Barang siapa berkehendak Allah kepadanya kebaikan, maka Allah memberi pemahaman dalam urusan agama dan atas keluarga Nabi dan sahabat Nabi sepanjang masa zikirnya orang-orang yang zikir dan lupanya orang-orang yang lupa kepada Allah. Wa ba'du hadzal kitabi fi ghayatil itisari wa tajibi wa da'tu ala kitabi al-musamma fi taqririyan tafi'abi al-mutaju minal mutadiina li furu'i syariati wa dini wa liyakuna wasilatan linajati yaumaddini. Setelah membaca basmalah, hamdalah, salawat dan salam, apa yang ada dalam benak yang musannif adalah kitab dalam bentuk yang sangat ringkas dan bersih, tidak panjang kata. Saya menyusunnya atas kitab yang dinamai dengan takrib agar dapat mengambil manfaat bagi orang yang berminat dari para pemula belajar pada cabang-cabang syariat dan agama, dan agar menjadi antaran bagi keselamatanku di hari kiamat. Wa naf'an li ibadi al-muslimina innahu sami'u du'a ibadi wa qaribun mujibun wa man qasadahu la yahibu wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Dan bermanfaat bagi hamba-hambanya yang muslim, sesungguhnya Allah itu maha mendengar doa hamba-hambanya, lagi maha dekat, lagi maha mengabulkan doa. Dan barang siapa berharap kepadanya, maka ia tidak bakal rugi, dan ketika bertanya kepadaku hamba-hambaku tentang aku, maka sesungguhnya aku sangat dekat. Wa idza sa'alaka ibadi, dan ketika bertanya, Kenapa? artinya wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Dan apabila bertanya kepadaku hamba-hambaku. Wa idza sa'alaka ing sira, dan ketika bertanya kepadamu. Dan ketika bertanya kepadamu hamba-hambaku tentang aku, maka sesungguhnya aku sangat dekat. Wa'lam annahu yujadu fi badin sayyazal kitabi fi ghairi hudbati tasmiyatuhu taratan bitakribi. Dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di sebagian redaksi kitab ini pemberian nama kitab ini sekali tempo dengan nama at-takrib wa taratan bi ghayatil itisari falidzalika samaitu bisnani aduma fatul qaribil mujibi fi syar'i al-fazi takribi. Dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Itisar, maka karena itu saya menamainya dengan dua nama. Salah satunya dengan nama Fathul Qarib Al-Mujib dalam mengomentari redaksi kitab takrib.
Wasani al-qaulu mutaru fi syarhi ghayatul itisari qala ajahu al-imamu Abu Tayyibi wa yastahiru aidan bi Abi Sujain Syihabil Milati wa dini Ahmad Wadini Ahmadi ibnu al-Husaini ibnu Ahmad al-Asbani saka awahu sarahu sabibara mati waridwanihi wa askanahu ala paradisri jinani. Dan yang kedua dengan nama Al-Qaumul Mutar dalam mengomentari kitab Ghayatul Itisar berkata Syekh Imam Abu Thaib dan populer juga dengan julukan Abu Suja yang menjadi pelita ajaran yakni agama yakni Kiai Ahmad bin Husain bin Ahmad yang Al-Asbihani. Mudah-mudahan Allah memberi siraman pada makam beliau dengan tumpahan rahmat dan keridhaan. Dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'u kitabi hadza wa wahu ismun li zati al-wajibil wujudi wa rahmanu ablahu minar rahimi. Bismillahirrahmanirrahim. Saya memulai menyusun kitabku ini dan lafaz Allah itu nama yang bagi zat yang wajib adanya dan lafaz ar-rahman itu lebih mendalam maknanya daripada lafaz ar-rahim. Alhamdulillahi wa asana wa ala wahi ta'ala bil jamili ala jihati ta'zimi rabbil alamina ay malikil alamina bi fathil lam. Segala puji bagi Allah. Alhamdulillah adalah pujian terhadap Allah Ta'ala dengan baik sebagai upaya mengagungkan Tuhan seluruh alam, yakni yang merajai seluruh alam dengan fatahnya lam. Wa kama qala Ibnu Malikin ismu jamin hasun biman yakilu la jam'un wa mufradu alamun bi fathil lamil annahu ismun amun lima siwa wahi ta'ala wal jam'u hasun biman yakilu. Dan lafaz alam seperti yang dikatakan Imam Ibnu Malik yaitu isim jamak yang khusus bagi orang berakal, bukan jamak dan mufrad. Bahwa dan lafaz alam seperti yang dikatakan dan lafaz alamin seperti yang dikatakan Imam Ibnu Malik yaitu isim jamak yang khusus bagi orang yang berakal, bukan jamak dan mufradnya lafaz alamin dengan fathahnya lam, karena sesungguhnya alam itu nama yang mencakup pada semua makhluk selain Allah Ta'ala dan jamak yang khusus bagi orang yang berakal. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa huwa bil hamdi wa tarki insanun uhiya ilahi bisya'in ya'malu bihi. Dan semoga Allah memberikan rahmat ta'zim dan keselamatan pada junjungan kita yakni Nabi Muhammad yang menjadi nabi dan lafaz an-nabi dengan hamzah dan tanpa hamzah dalam manusia yang diberi wahyu padanya dengan syariat yang diamalkan dengannya. Wa ilam yu'mar kita belighihi fa in umira kita belighihi fan nabiyyun wa rasulun aidan. Wa makna yunji wa salata wa salama alaihi wa Muhammadin alamun mankulun min ismi maf'ulin al mudha'afil aini wa nabi badalun minhu au atfu bayanin alaihi wa ala alihi atau hirina. Walaupun tidak diperintahkan untuk menyampaikannya, maka jika diperintahkan untuk menyampaikannya maka disebut nabi dan juga rasul. Dan makna kemusani mengupayakan sholawat dan salam atas Nabi Muhammad, dan Muhammad itu nama yang dipindah dari isim maf'ul yang ditasdid an fi'ilnya. Dan lafaz an-nabi itu badal dari atau bayan atas Nabi Muhammad dan atas keluarganya yang suci-suci. Kama qala asy-Syafi'i aqaribuhu al-mu'minuna min bani Hasimin wa bani Mutalibi wa qila wa tarahu an-Nawawi innahum kullu muslimin. Mereka sebagaimana berkata Imam Syafi'i adalah para kerabatnya orang-orang mukmin dari Bani Hasyim dan Bani Muthalib. Dan Imam Nawawi diucapkan sesungguhnya keluarga Nabi adalah seluruh orang muslim. Dan diucapkan Imam Nawawi memilih pendapat ini sesungguhnya keluarga Nabi adalah seluruh orang muslim. Wala alla qaulahu at-tahirina muntazaun min qaulihi ta'ala wa yutahirukum tatahiran wa ala sahabati jam'u sahibin nabi wa qauluhu ajma'ina ta'kidun li sahabati. Dan kemungkinan perkataan kamu sendiri yang suci-suci didapat dari firman Allah Ta'ala yakni wa yutahirukum tatahiran, dan Allah menyucikan kamu semua dengan sesuci-sucinya. Dan atas sahabat Nabi itu jamak sahibin Nabi dengan perkataannya yakni lawat ajma'ina itu menguatkan bagi sahabat-sahabatnya. Summa zakara al-musanifu annahu mas'ulun fi tasnifi hadzal mutasarrif bi qawlihi sa'alani Ba'dul asdiqai jam'u sahib sadiqin wa qalu hafizahum wa hu ta'ala jum'atun du'a'iyatun an a'mala mutasaron wa maqalla lafzu wa kasura manahu fil fuqahi wal watan al-fahmu.
Kemudian Kiai Mushanif menuturkan sesungguhnya Kiai Mushanif dimintai di dalam mengarang kitab Mutasor ini dengan perkataannya, yakni meminta kepadaku juga sebagian teman-teman itu jamaah sodik dengan perkataannya mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga mereka. Itu jumlah doa ia agar saya mengarang kitab Mutasor, yakni kitab yang sedikit lafadznya dan banyak kandungannya di dalam fikih secara bahasa itu paham. Wadilahan al-ilmu bil akami asyariyati al-amaliyati al-mutasabu min adilatiha at-tafsiliyati al-mazhabil imami al-azami al-mujtahidi nasiri sunati wadini Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'in. Dan secara istilah itu mengetahui dengan hukum-hukum syariat yang bersifat amalia yang diperoleh digali dari beberapa hukum-hukum dari beberapa bagian atas mazhab imam besar al-ijtihad penolong sunnah rasul dan agama, yakni Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman yang bermazhab bin Syafi'i yang bermazhab Syafi'i. Ulida bi wazata sanata hamsina wa mi'atin wa mata rahmatullahi alaihi wa ridwanihi yamal jum'ati salaha rajaba sanata arba'in wa mi'ataini rahmatullahi alaihi waridwan nuhu yamal jum'ati salaha rajaba sanata arba'in wa mi'ataini. Beliau dilahirkan di tanah Hujaz tahun 150 dan beliau wafat dengan rahmat Allah Ta'ala semoga tetap terlimpahkan dan keridhaan Allah pada hari Jumat akhir bulan Rajab tahun 204. Wa wasafa al-musannifu mutasarrahu bi awsafin minha annahu fi wayatil itisari wa nihayatil ijazi wal wayatu wa nihayatu mutaqarribani wa kaza al-itisaru wal ijazu. Dan Kiai Mushanif memberi ciri-ciri pada kitab mungilnya dengan beberapa ciri. Sesungguhnya kitabnya sangat ringkas dan sangat ringkas sekali, dan lafaz gaya dan nihaya itu berdekatan makna, demikian pula itisar dan ijaz. Wa minha annahu yaqrubu alal muta'alimi li furu'il fiqhi darsu wa yasulu alam tadi'i hafizzuhu ay istihdaru ala zari qalbi liman yarghabu fi hifdzi mutasarin fil fiqhi. Dan diantaranya sesungguhnya mudah mempelajarinya di dalam fikih, mempelajarinya mudah menghafalkannya, yakni menguasainya di luar kepala bagi orang yang senang di dalam menghafalkan mutasor di dalam fikih. Wasa'alani aidan ba'dul asyiqai an uksira fihi ay mutasori min taqsimati lil akami al fiqhiyati wa min hasil hisali aidabatil hisali al wajibati wa mandubati wa ghairi hima fa ajabtu ila su'ali fi zalika. Dan meminta kepadaku juga sebagian teman-teman agar saya memperbanyak di dalamnya, yakni mutasor dari beberapa bagian hukum-hukum fikih dan dari meringkas beberapa perkara yang wajib dan sunnah, dan selain keduanya maka aku penuhi orang itu atas permintaannya. Taliban lisawabi minallahi ta'ala jazaan ala tasnifi hadzal mutasori rogiban ila wahi subhanahu wa ta'ala fil i'anati min fadlihi ala tamami hadzal mutasori wa fi taufiqi li sawabi wa huwa ditul khoto'i. Saraya berharap memperoleh pahala dari Allah Ta'ala sebagai balasan atas mengarang kitab Mutasor ini, sambil orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam pertolongan dari anugerahnya atas menyempurnakan kitab Mutasor ini, dan pertolongan Allah pada kebenaran, dan benar itu antonim dari salah. Innahu ta'ala alama yasha'u ayuridu qadirun ay qadirun wa bi ibadihi latifun habirun bi awali ibadihi wal awalu muqtabasun min qawlihi ta'ala Allahu latifun bi ibadihi wa sanim min qawlihi ta'ala wa huwal hakimul habir. Sesungguhnya Allah Ta'ala atas apa yang dikehendakinya itu sangat berkuasa, dan kepada hamba-hambanya itu maha belas asih lagi maha mengetahui serta waspada dengan keadaan hamba-hambanya. Dan yang pertama itu diambil dari firman Allah Ta'ala, yakni Allah latifun bi ibadihi. Sesungguhnya Allah itu maha belas asih kepada hamba-hambanya. Dan yang kedua itu diambil dari firman Allah Ta'ala, yakni wa huwal hakimul habir, dan Allah itu maha bijaksana lagi maha mengetahui serta waspada. Wal latifu wal habiru ismani min asma'i ta'ala
Waman al-awali alamun alimun bidako ikil umuri wa muskilatiha wa yutlaku aidan bimakna rafiqi bihim. Dan lafaz latif dan habir itu dua nama dari nama-nama Allah Ta'ala, dengan makna yang pertama itu zat yang mengetahui pada semua perkara yang lembut dan rumit, dan diucapkan juga dalam makna belas. Fawahu Ta'ala alimun bi ibadihi wa bima wa'adihi hawa ijihim rafiqun bihim. Wa manasani qaribun min maknal awali wa yuqalu habartu asyai'a abaru fa'ana bihi habirun ay alimun qala al-musannifu rahimahu wa ta'ala. Maka Allah Ta'ala itu zat yang mengetahui kepada hamba-hambanya dan tempat-tempat kebutuhan mereka itu maha belas kepada mereka. Dan makna yang kedua itu dekat dari makna pertama, dan diucapkan saya mengetahui sesuatu maka saya sangat mengetahui sesuatu tersebut, berkata Qiyam Sani rahimahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.